Beli ini kilo no, nah, iki gibel no, nah, kayak iki lah, kayak lagi mantap ki ya. Iki gibel kegawa ke alas no, nah, iki baru mantap no, jadi sak langsirane gibel ini ki no. Di bang ya, iki gembel tok iki ya, masuk ah, dia ini kilo. Nah, iki mantap baru kejutan nih guys. Nah, setengah doh kayak gini guys. Nah, iki gimbal motor sitok kayak ngono guys. Nyelot sore nyelot lengket. Gimbal guys. Gimbal atas metu kayak gini guys. Ki baru rongkat ini ki. Ora tangisan ah. Seraurus itu ing Ragoyan. Nah, kuwi lah mantap baru. Yes. AMP guys.